Maju Mas. Maju. Ngomong apa Sauli? Ngomong apa Lin? Ngomong apa? Ngomong apa? Ngomong apa? Ngomong apa? Ayo deh, terus deh. Ngene lho ngomongnya iku. Remok tenan tadi bojomu. Bendinane bekeplake bekepuki. Kopi suwi. Ojo gede. Santai Mas Bro. Santai Mas Bro. Ngomong apa? Ngomong apa? Ngomong apa Mas? Ngomong apa? Lanjut lagi. Remok tenan tadi bojomu. Bendinane bekeplake bekepuki. Bojo tadi. Orang ngono.
pegat.